Siti Fatimah sak dereng kapundhut piyambake menen makome. Niku bintune tiyang kanten ngriku. Kapundhut iki nembe. Lah ya wong padha ziarah Siti Fatimah, Siti Fatimah seno pasar dodolan. Dimene niku yang tiyang niku ten niku. Mergi Siti Fatimah sampun dawuh sampun mengendika nek kula sadurunge urip pun mati. Kula niku pun mati. Niku ge jero niki ya nek dijelasai. Yang kepengin jelasai temen iku niku Siti Fatimah iki saged mancala putra. Ya Allah kula salah, ya Allah kula salah. Ngono tok ae jawane kan sipar ae. Ya Allah kula salah, ya Allah kula salah. Ya lho nang moto apa nang elesane sampean to? Pan pangendikane sampean maringi ibu bapak ibu iki cilik to. Nek melajari bapak ibu iki cilik. Mbah niku sejatine kiblat sing sejatine niku pundi ya? Terpundi? Kiblat nggih kiblate wong urip sing sejati ngono kiblate sing urip iki teng iki ati Pak teng iki kiblate wong urip terus kiblate wong urip mboten kok Ka'bah mboten kok mboten terus kiblate teng tiyang urip niku teng iki niku kiblat ngarep kiblatul a'la ya teng iki kiblat tul a'la kiblatul a'la ten gene ati. Lho kiblat. Dadi ora usah bingung masalah sama golek kiblat ora usah bingung. Dadi misale saking nek ten degeseng ten anu mawon tasik kathah mboten sepiro kathah pemuda. Nek sampean pun ten gene mriko undi li anu pasisire segara kidul niku niku priya-priya sik wandi sanajan janjane mboten asal gen gampangane pepet-pepetan ngoten niku ya tapi masing-masing kan ya duwe guru ya ora ana sing srengen iki jodhok kene ya ana sing srengen wong kabeh-kabeh wis diarani guru ini saking aji wong niku nah niku berarti ya ana sing madhep ngetan ya ana sing madhep ngidul ya ana sing madhep kulon ana sing madhep ngalor sange bundere iki mang sange ngaki wong dados kiblat niku ya sejatos ten ati iki tiyane mung ngeten iki kan men pon semerep kiblate ati kan kiblat niku njah kuatir sampean kok kiblat kiblat niku ten ati mboten metu iki kiblat niku. Nah, sing ngoten niku menurut keyakinane piyambak-piyambak masing-masing nggih. Mbah nek carane tiyang niku mboten bisa ketinya din ngoten niku dah pripun Mbah? Nah, ngoten niku sing nggih. Sing diperlani. Nggih. Awale yakin kis pertama niku sangune niku abot Mas. Dengan hakiki yakin pertama yakin dari segi ikhlas kalau kita ini ikhlasnya kurang tidak bisa yakin ini jelas ini saya dilakukan Mbak Tepi tenggeriku ikhlas ya ikhlas ini penting walaupun ada boyo rasa sing kayak apa wae ana ro beda sing kayak piye wae sampean ikhlas anu ngeneng cipta ya wis ora usah digadek ora usah dipikir jenenge ikhlas. Ora arah kuat yang asih-asih nggugah sampean, nek men ikhlas sampean. Ikhlas niku penting. Nomor 1 niku ikhlas.
niku lek sampean saged nglampahi keikhlasan. Bukannya kita niki ikhlas terus angger mlaku-mlaku ana bocah dhuwit sakmene sampean kei dhuwit ya sido kere sampean ta, Mbak. Ikhlas iki mboten teng ngriku panggenane. Ngendi, Mbak? Manggone ikhlas niku mboten. Lah manggone ikhlas niku sing angel. Monggo mbeka sampean niku salah kadang-kadang kan salah sak kata yang salah paham. Ikhlas itu buta, bukannya kok kita ini ikhlas terus kita ini mau kiko ono wong bocah anu gak nyambut gawe jalan nalar bocah tak tolonge. Iku kiko duiso bagi mikir jero malih ikhlas. Keikhlasanku iki gathuk to ora mbek bocah iki kira-kira. Nek kira-kira ora gathuk aku ya ora ikhlas mbek iki. Kurang ikhlas. Moga ora mung tak kekne iki ora gathuk. Dadi ikhlas iki ten kriku nggih. Dadi bukannya maksud ikhlas iki terus kita terus duwanya weh-weh terus ngekek apa-apa nulung sakjane ape kok nganggur kita niku. Berarti intine mboten niku, Mbak nggih. Mboten niku, ikhlas iki mboten niku. Jadi ikhlas niku ten gene tukminu billah. Lenggone atine dhewe. Ikhlas. Lelakon nggone atine dhewe. Jadi bukannya ikhlas ki terus aku kok nulung. Sing paling bahaya niku ngeten, Mas. Kita nek tepak ten makom dalu. Jangan membuat kesempatan. Kesempatan itu termasuk nafsu. Sing paling bahaya teng riku, Mas. Mega nek ngene waliullah Mbah Siti Fatimah anu niku darah yang sampean miku mon darah yang sampean miku kok Siti Fatimah nu dereke Kanjeng Sinipun Mahdum Ibrahim Sunan Bonang tiang sing ngening teng ngriku nek ndia desane iki tuna niku kan enten makam Siti Fatimah sebelah masjid Siti Fatimah sak dereke kapundhut piyambake menen makame niku bintune tiang kan teng ngriku. Kapan itu kena B? Lah, ya, mau dah ziarah. Nanti Fatimah saya nak pasar jadulang. Di mana ni tu? Di mana tiang ni tu tengah itu? Mergi Siti Fatimah sampun dabo sampun mengedit kau nak. Kulo sak durungi urip pun mati. Kulo niku pun mati. Jadi di makam-makam niku. Niku ge jero niki ya nek dijelasai. Yang kepengin jelasai temen niku niku Siti Fatimah iki saged Mancala Putra. Mancala Putra. Mancala Putra niku tegese ngoten iki piyambake niku saged ngetine kadenge sampean niku anu apa nafsu asine nafsu nemen sampean nafsu nemen sampean nafsu sampean nafsu piye mbak nyingkre lha aku berarti saya nafsu ya Mbah yang saat ini kan wadah nih bisa sakit dengan dalam nafsu ini berarti yang nonton itu coro ini berarti sakit yang mengendalikan nafsu ini kita beri pun Mbah mengendalikan nafsu ki ya wabot Mas. Abot Mas mengendalikan nafsu ki ya abot. Soale nafsu niku enten katae cacahe enten 7 nafsu ne tiyang niku. Nafsu. Apa lah nafsu ki asline. Nek diringkes niku iso kudu goleki dulur papat 5 pancer 6 nyawa 7 sukmo niku wae. Masing-masing niku beto nafsu piyambak.
Dados masing-masing niku mboten nafsu kandha. Enten sing beten nafsu serakah. Nggih. Enten sing beten nafsu anu jahat. Enten sing beten nafsu anu wirahi, nafsu masalah rasa. Misale wong wedok lah. Nggih. Iya nafsu kuwi. Sing bahaya yang sing iso nglututi cekelan yo nafsu wong wedok kuwi. Iku mbujati apa-apa iku nafsu wedok. Tenan Mas. Mbujati tatanan ngene iki. Mbujati tatanan ngene iki. Nafsu wedok iki. Nah sampeyan saged. Wabot ban niku sak iki. Lah nggih. Biasane rata-rata niku tiyang arif. Sing dikejar nafsu iki tiyang arif. Mas iki. Nggih. Wong arif iki sing nek merangi nafsu sih berat. Nggih. Yang arif niku. Bah berarti sedulur papat niku berarti nek diwastani sedulur gaib menungso niku nggih berarti. Dulur papat. Dulur papat iki ya ora kenek. Ya mau awak dhewe iki misale ngarane jeblosno iki ya maksudnya ngono ku awak dhewe iki ngocek ibarat barang aib nggih. Jalan dulu papat lima panter. Enam nyawa. Pitu sukmo namula wong mati. Ana kalane wong mati iso dadi medhi. Nggih. Wong mati dadi apa-apa nek sing wong mati mengko batange jelas ajur. Nah sing marai dadi apa-apa nek kan gara-gara nafsu niku wae. Ketika jadi dulur papat lima pancer ini wow, sukmo, ini gue buat mati. Tiang nih siapa mengkap untuk nunggu tempun di bapak Raim pak? Nenek rogo ini ya tetap jadi diri pun rakyat ya mas. Sing marai saya urip kan. Jadi dulur papat lima pancer ini mang melok mati kabeh, melok pancer moga wong ni wong tua mang. Melok mati kabeh melok dadi dipangan rayap kabeh. Sing tasik wonten napa mbah niku? Sing isek. Sukmo nyawa. Dadi nyawane wong ya ora mati asline jeleh nggon. Sing jenenge panggilan iki mang opo le? Dia kowe nama tuh kok kurunganem kuwi wis tuwek kok. Iki sing jagani pangan rayap. Kowe saya kowe melok aku wae. Sukmo. Nyawa niku pun lungguh piyambak niku ningali lelampah nafsu ini manusia ini memang kabeh ini memang delok nafsu ini jadi nafsu ini orang ini memang liri kalau uripe mereka orang yang lakon kayak Mbak Dipi orang ngerti iki dunia iki kuburan iki jobo kira ngerti misalnya jadi ini orang ini jadi orang ini orang mati ya sekarang orang mati jadi orang ngerti kok bisa nyuarasakno. Lho iki yo dene mati kaya Mbah Cokro ya ngono padha wae. Mangkane kaya Mbah Dolan nggih Mbah Cokro iki lunga ya ora lunga. Tapi ora oleh ngomong nek dhewe ngarep ngomong gadur. Ngoten lho tiyang niku. Mboten asal ngomong kali kanca. Dadak depeh roh ditembusno. Maksudnya dilahirno. Nggih. Niku niku Mbah nggih. Berarti mati niku sejatine mboten wonten Mbah nggih. Mboten mati, mboten mati. Ngaleh nggon. Ngaleh nggon. Ya sinjenen rasa ki mang apa Mas? Nah terus tegese niku Mbah tegese nitis netes natas niku. Berarti nitis niku wonten Mbah nggih. Nitis nggih wonten netes nggih wonten kok namung niku ijak-ijak iyae sesepuh.